Cabang bayi ya opo arek-arek iki andon nguwiseni apa mumbluk-mumbluke koyo ngene iki. Lah gak sampe ta iki yo ngemek swidak. Duh. Rek. Apa, Mak? Malah tak kandhani sih kemang lek ngisi apem kok ojo akeh-akeh delok mumbluk-mumbluke lah gak sampe ta iki. Ya Allah, Mak. Ya wis pantes sakmene lah. Lah lek tuwipis ngono ya kok wong dulinan, Mak. Sampeyan punya selamatan ya opo sih? Lah kan kulo men kuliah sing selamatan. duwe gawe sapa? Sing duwe gawe aku kok sing ngatur kono. Ya opo ngene iki rek aku lak rugi ta. Oh. Gak nemu beda capilan aku ngrasakno mumet di sak dunia kok. Lah iya iku. Sri, lek sampean sing selamatan lah bluah-bluah ya. Nah, lah ngene iki awake dhewe ngewangi ya mek syukur ngewangi ya ora dibayar. Sik ya opo kabare lemper awake dhewe nang lemu-lemu ngono Mi? Aduh, mentale tambah diamuk paling rumah Bapak. Ya kok iki mulai wis Mi. Ayo wis mulai wis. Mangane anu ya. Yo mi dimati kuasane lah yo. Ngono gak males aku. Wis kene gak dibayar loro kabeh kesel kabeh. Ayo dimaknar cekno tandang ciwi cekno cek kapok. Sri. Loh. Nang ndi bekecil luru. Salah lo ya Allah nguasa sego dikandani. Kok ngon ke indok kandoni wae dikatutno. Ngene iki mosok ate tak baleni. Lemper sak lontong-lontong. Yuk untuk mau wis kena disunat. Janemen nek arek-arek iku gak kena jangirit. Walah, Mik sampean mari balik jam piro terusan? Ora katene balik wong sing duwe hajat iku ora percaya mbek Bioto kok males. Ngono, lah terus aku yo opo nek gak penak Mi aku Mi tapi lho kok nek balik ya balik lah aku ora kan sampean gak enak Mi. Ya wis ayo nrono ae kon tak kek gula enak amat mana wongku.